mangan ya. Mari ngambil event karo pacar A. Mari ngambil event karo pacar A. Dan, gimana banget? Dan, Dolanan kucing. yuk main aku yuk. Yuk. Ngarep ana sesuatu karo sira. Kalau papi. Larang. Balik pamen. Wak kita wak pada ada dua. Aduh tinggal. Aduh petel. Kalau ngelek, jadi larang. Gue. Ban. Ya beli wes. Aduh petel pamer kalungnya petel. Alah, kalau ngelek, ngomong larang. Dikol sitik petil. Ngomong tak siapin. Nyelok ngapura. Alah, si Abi. Jar aku nyelok ngapura jar. Ya, sitik terus kancaman deh. Oke.